Nami sinten? Mas Rum. Sing dikeluhkan apa, Pak? Oh, sakit. Gerigingan. Mek kene tok. Sak menika sing liyane. Mboten sakit. Niki mboten sakit. Ah, melek. Nggih. Ah. Ojo anu sing ayo gini. Iya, Pak. Ah. Melek terus. Loh, terus. Loh, melek terjakat. Loh. Dirasakno. Iki dirasakno. Iki dirasakno. Hilang. Kasih onten. Ah, mana? Sama aja. Dia. Itu loh. Tek. Nah, jadi bisa. Loh. Wes. Enakan? Cek nakal itu. Saya coba dirasakno. Loh, sing niki sampun, kali niki nih. Kali iki tok sing niki pun mantun, wis kaloro. Diwalik late. Kok iya. Loh. Coba Pak. Iya coba. Gila tembak. Halo. Nggak iso. Wes, kasih tahu. Yang kayak dia wes. Segini udah. Hilang. Apa dia? Cuma kali. Oh, cek alatnya teku hilang. Saya. Ndipur.